Rukun Islam kang limo puniki katindakno mring para saksama aja padha ditinggalke. Monggo laturi jumeneng. Rukun Islam puniki syahadati kang angka siji kang kapindho salat dini kang katelu Ramadan indakno poso papat yakat kang limo ibadah haji rukun Islam sampurna.
robo dae ngopi kero gomono jelumetono kanggo sibo angkosore mumpo mejembar kalangani mumpo gede surah